kawula panjenengan sami. Niki kira-kira piyantun Tegal niki paham maknane gula wentah mboten Pak niki Pak? Paham nggih? Aja kok njuk engko maknanine gula mentah. Nek gula mentah niku berarti napa Bu? Tebu. Ingkang tansah kita dongakake. Mugi-mugi beliau pinaringan panjang yuswani. Sehat fi taatillah, rezeki ingkang halal lan berkah. Lan boten kesupen dumateng sedanten kemawon para kiai, para bunyai ingkang tansah kula hormati ugi kula mulyakaken. Lan dumateng panjenenganipun sedanten kemawon jajaran muspida muspika ingkang tansah kita hormati ugi kita mulyakaken. Ugi sedanten para jamaah, para hadirin hadirat ingkang dalu punika kersa desek-desekan nggih Bu, desek-desekan nggih. Ya kersa nahan ngantuk. Wis ngantuk durung niki kira-kira? Durung. Berarti nek cara ngajine tekan jam 1 bengi kuat. Nggih engko, tapi hudu kula sing ngaji nggih. Ingkang mugi-mugi ing dalem kawula panjenengan meksa awak nglawan nafsu ning nggon bengi iki dadekake tandha bilih kawula panjenengan estu isih arep-arep isih butuh kalih benjang syafaatipun para masyayikh ingkang kita holi dalu punika. Allahumma amin. Alhamdulillah para rawuh tinggen dalu punika kula ya panjenengan isih diwehi umur, diwehi wektu kalian Gusti Allah. Dipilih kalian Gusti Allah kapurih derek hormat, derek tafaulan tabarrukan tenggen halipun sinten mawon niki? Mbah Gendowor, Mbah Luwung ugi Mbah Dagan. Ya alhamdulillah malih masya kula taun kepengker absen. Ora iso sowan tenggen panggenan punika tapi ya insyaallah oleh kawula panjenengan kanthi rawuh tok ning kene kanthi nderek pengaosan engko saka awal dumugi akhir niku iso nekakake berkah ya khususe kanggo awake dhewe umume lumeber dumugi sedanten keluargi. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula hormati, jujur mawon niki merupakan hal baru. Hal sing dereng nate kula lampahi nalikane pengaosan tenggen Tegal khususe tenggen haul menika. Amargi napa menawi sadereng-derengipun anane hal niki biasanipun dilaksanakake ning nggon wekdal siang hari. Niki alhamdulillah dilaksanakake ning nggon wekdal dalu. Bedone niku tapi kula yo nemu persamaane. Nemu padane napa? Persamaane salah setunggale nggih punika nalikane pas mulai ngaji hurung-hurung wis ana jamaah sing mulai angot. Durung-durung wis mulai ana jamaah sing napa Bu? Ngantuk. Tapi ya ora apa-apa. Amargi napa para rawuh? Kula yakin kanthi rawuh tok, kanthi kawula panjenengan sesarengan lelenggahan ning kene melu pengajian sinaosa nuwun sewu.
teko seko awal tekan akhir orang ngerti acarane apa wae. Tegese ditinggal apa berarti Bu nek orang ngerti acarane niku? Ditinggal sare kula yakin tapi mulih-mulih tetep padha nggawa berkah saking para masyayikh kabeh Allahumma amin. Amargi napa? Derek napa ingkang dipun dawuhaken kalih para ulama bilih waliyullah dawuhe Syekh Sulaiman niku kados ngeten. Waliyullah wong sing diangkat dadi kekasihe Gusti Allah niku nalikane piyambakipun dijabut nyawani dikersakake nyawane kalih Gusti Allah niku ibarate napa kaya pedang sing ditokke saka sarunge. Dadose para wali niku nalikane seda ora kok njuk mandeg narbiyah. Ora kok njuk mandeg nuntun para jamaah, para masyarakat niku mboten. Malah waline Gusti Allah niku nalikane sampun kapundhut niku ibarate kaya pedang sing ditokke saka sarunge. Ibu-ibu niki kok krungu pedang tokke saka sarunge kok tambah semangat niki Bu. Ya tegese napa? Pedang ditokke saka wadahe. Aja rena-rena niki pikirane niki. Amargi napa para rawuh kados wau ingkang dipun dawuhaken kalih yai ingkang saderenge kula. Beliau ndawuhake wau nukil saking dawuhipun Gusti Allah innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innama yakhsha angin pestine wedi Allah ing Gusti Allah min ibadihi saking pira-pira kaulane Allah sapa al ulama para ulama. Tegese teng mriki ning nggon tafsir Al-Qurtubi nggih dipun jelasake para ulama sing cetha dadi ulama akhirate nuwun sewu ya khususe awake dhewe niki wis urip ning nggon jaman akhir pirang-pirang niki kula ora kok njuk nyebutke sapa niku mboten. Ya mungkin uga kula mlebu ya mungkin. Pirang-pirang piyantun ingkang kaula panjenengan sami wastani disebut sebagai ulama. Iso dalil, pinter dalil tapi nuwun sewu tingkah lakune ora dalan. Pripun Bu? Pinter dalil tapi ora dalan. Tegese napa piyambake ya paham karo dawuh-dawuhe pangeran niku paham. Ya paham kalih kitab-kitabe para ulama niku paham. Tapi nalikane nguwahi fatwa maringi hukum kalian para jamaah, para masyarakat niku kadang-kadang sesuai karo request. Tergantung karo nuwun sewu iki piye enake lobi nane. Tapi insya Allah kiai-kiai sing kawula panjenengan sami nut niku sanes kok njuk ulama sing kaya ngene niku mboten. Kula niku wingi ya sempet para bapak para ibu jenengan mirsani mboten ning nggon berita niku. Ana salah sijine petugas haji niku nalikane maringi briefingan, maringi arahan tenggen petugas-petugas lintune ana sing rada ngawur ing dalem ngowahi fatwane. Jarene beliau nalikane sok ning nggon tanah haram oleh jamak salat isya karo subuh.
Niki nuwun sewu Pak Bu. Jamak isya kalih subuh niku kula oleh mondok suwene niku 15 tahun. Ya mondoke ora trima mung ning Jawa tok tapi nggih dumugi tekan Afrika mriko. Tekan negara sing jenengane negara Maroko. Iki kira-kira ibu-ibu mriki paham napa mboten niki ndi Maroko niku sebelah ndi? Mboten nggih? Ya wis pun ra usah dolan adoh-adoh ngono nika. Bingung kok garwane goleke sangu jenengan manggih. Mriko niku nek cara numpak pesawat isih 16 jam Bu saking Indonesia. Tapi nggih nganu kathah ulama saking mriko ingkang nyebarake ilmu tenggen Indonesia. Menawi kawula panjenengan ziarah ning nggon makam-makam Jawa, kok ana makame ulama wingkinge ana asma al-Maghribi. Lah niku al-Maghribi niku basa Arab saking Maroko. Lah niki kula mondok 15 tahun, mondoke ora mung Indonesia tok tapi tekan luar negeri. Hurung tahu-taune nemu ning nggon dawe ulama kok ana salat isya dijamak kalih napa wau? Subuh. Lah niku lak otak-atik matuk nek kaya ngono kuwi. Nek cara iso mikir, cara iso milih nuwun sewu. Hayo mending ngetokke fatwa sing unine salat subuh iso dijamak karo salat zuhur. Cocok mboten kira-kira nek kaya ngono kuwi? Cocok, Pak? Nah niki nek sing jawab cocok rodok pelanggaran niki. Ketara niki nalikane subuhan dijamak tenan karo zuhur. Lah niku lho para rawuh. Napa melih jaman sakniki khususe tenggen lare-lare nem kaya mbak-mbak sing teng ngajenge kula niki. Mesti kenal karo sing jenengane AI. Iya Mbak ngerti Mbak? AI. Niki menawi ibu-ibu pirsa napa mboten Bu AI niku? Mboten pirsa nggih. Wis pokoke panganan ora enak niku Pak. Niku nek cara silsilah keluarginipun AI niku kakang adi karo Mbah Google. Bahkan nuwun sewu luweh ngeri. Luweh ngerine kados napa? Jenengan arek takon apa wae ning kono mesti iso jawab perkara niku. Bahkan kula niku nalikane sareng kalih Rama Yai Said Aqil Siraj. Nalikane kempalan tenggen Jakarta, beliau niku nate para rawuh dadi korban AI. Dadose napa? Beliau Rama Yai Said niku dawuhe digaweke video. Ya nuwun sewu, wajah Yai Said, perawakane Yai Said, suwantene Yai Said. Bahkan gerakan bibirnya niku pas karo apa sing diomongake. Tapi sing pelanggaran niku isi videone. Isi video sing wonten Yai Said kala wau hasil dari AI niku malah tawa obat kuat. Cobi Pak, Bu. Medeni mboten nek kaya ngono kuwi. Ya saking medeni ini. Jenengan sakniki pun cara moto kula niki, Pak. Bar niku jenengan damel videone kula nganggo AI kala wau kon tawa apa mau? Wah, kuwalat tenan pokoke. Lah niki para rawuh. Sakniki niku awake dhewe gek diadepke. Kalih nuwun sewu dalam tanda kutip kiai-kiai utawa ulama-ulama sing instan. Tegese instan niku napa? Ora cetha iki kiyaine mbiyen mondoke ning ndi. Mondoke ning ndi ora cetha mondoke suwene pirang taun. Iki sanad ilmune nyambung apa ora dumugi
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kawula panjenengan niku nek kon milih kiai, milih panutan niku kudu ditelusuri riyin. Niki kiai asmane sapa? Biyen mondoke ning ndi, putrane sapa, sanate ilmu nyambung utawa ora. Aja ngasik kok njuk jiko ilmu, jiko sanad nyambunge ning nggon Asy-Syaikh Al-Google. Niki lucune ngeten para bapak para ibu. Nek ana wong mondoke utawa golek ilmu agamane niku mung sebatas ning nggon internet utawa ning nggon Google kala wau. Lah niki nek kon tawasul kirim donga ning nggon gurune niku njuk Fatihah ning sapa? Cobi. Nek awake dhewe lak cetha ila hadrati Mbah Luwung, Mbah Dagan, Mbah Gendowor Al-Fatihah cetha. Lah cobi nek sing dadi santri pondok pesantren Al-Google niku wau. Mosok ya arep kirim Fatihah ila hadrati syekhina wa murabbi ruhina Romo Kiai juk tekan ndi ki engko Fatihah. Apa ora nabrak gendeng balik melih niku, Pak? Ora cetha. Mila saking mriki khususe panjenengan sami sing gadhahi lari, sing gadhahi putra-putri tambah diati-ati nalikane milih ke guru, khususe guru sing ngajari babagan ilmu agama. Innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Berarti sinten go sing dimaksud ulama ning nggon ayat kala wau? Sing dimaksud ulama tinggen ayat kala wau ay man ra'al akhlaq wal ilm. Tegese wong-wong sing duweni akhlak siji, nomor loro ne sak liyane duweni akhlak ya kudu duweni ilmu. Mila niki para rawuh, kawula panjenengan niku asline sampun diparingi ngertos, sampun diparingi pirsa kalian Gusti Allah diwae to. Kaya ngapa to kiai-kiai sing pancen pas didadekake uswatun hasanah. Dawe Gusti Allah malih fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. He sira kabeh umat Muhammad, anu to takono, anu to ning nggon sapa? Ahla dzikri, ahli dzikir. Tapi sing dimaksud dengan ayat kala wau ora kok njuk ahli dzikir sing rupa sila madhep ngulon nyekel tasbih karo geleng-gelengake sirah niku mboten kados ngoten. Ahla dzikri teng mriki ingkang dipun wastani tenggen tafsiripun ai ahlal ilmi wa ahlal adabi. Wong sing oleh mok anut, wong sing oleh mok tiru niku syarate wong niku kudu duwe rong perkara. Siji kudu duweni ilmu, nomor loro kudu duweni tata krama. Nek kok semisal jenengan tanglet, Gus, napa ora cukup duweni ilmu tok niku apa ora cukup? Kula saking buantere oleh jawab ora cukup. Amargi napa? Cobi kula contohake, Pak, Bu. Jajal semisal ana wong salat ning nggon masjid mung nganggo rasukan sing nutupi wudel dumugi dengkul. Wong lanang niki semisal salat ning nggon masjid pas Jumatan pakaiane mung kembenan, andukan sing sekirane nutupi aurat tok. Kira-kira niku sah napa mboten Pak salate? Sah. Nek wong lanang sing lakoni kaya ngono
sah amargi napa aurate wis ditutupi, udele wis ditutupi dumugi dengkul. Tapi kira-kira niki kula tanglet ning nggon jenengan kabeh. Nek kok ana wong kaya ngono temenan, salat ning nggon masjid jenengan kira-kira mau angkat mau tokne saka masjid mboten niku. Kok trimo salat doa. Lah niki nek cara ilmune menawi cara tata cara fikihe hukum salate wis sah. Wong siji tok salahe ora duweni tata krama. Nek kok ditangleti melih, lho Gus, nek sakniki ngeten ora duweni ilmu wis, tapi mung duweni tata krama. Cekap napa mboten? Lho niki malah tambah keblinger melih. Nek kok ana wong ngandelke tata krama tok tapi ra ngerti ilmune, ibadahe malah iso dihukumi ora sah. Contone napa cobi semisal ana wong salat Pak Bu. Wong salat wis nganggo rasukan petak kados kula. Wis kopiahane ya putih, sarunge apik, serbanan pisan. Niku kira-kira wis sopan napa dereng niku? Pun sopan nggih. Tapi nalikane salat madhepe dudu ngulon, madhepe ngidul. Niku kira-kira njuk hukume salate sah napa mboten, Bu? Ya ora lah, kudune madhep kiblat kok malah dadi nyiroro kidul ki piye ceritane? Niki contoh, nek wong mung duweni tata krama tok tapi ra duwe ilmu ya dadine ibadah ora sah. Nek ana wong duweni ilmu tok tapi ra duweni tata krama ya akhire bakal dimungsuhi karo masyarakat. Mila niki syarate wong nek pengen dadi panutan utawa kaula panjenengan nek milih wong dadekke uswatun hasanah kudu duweni ilmu, kudu duweni tata krama. Lah niki mangke faedahe napa ta para rawuh? Nalikane kok kaula panjenengan duweni panutan sing lengkap ilmune, ya lengkap tata kramane, faedahe niki wau ingkang diwaos Pak Ustad ning nggon qiraahe wau Pak Bu. Wah, jan wau niku kula saking menghayatine estu ning nggon qiraahe niki. Ya suarane apik. Tur yo niki gek wae ngertos kula. Ana wong qiraah niki kayane wong loro to nggih wau sing qiraah nggih. Duet. Lah niki nek cara ambegane salah sijine luwih cendhek lah ora bar niku duete. Kok yo iso apike kaya ngono, fasih pisan. Tur nggih salah setunggale melih sebagian ayat ingkang dipun waos Pak Ustad kala wau niku pas kalih acara dalu niki. Unine ayate pripun? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum. Terus ke Mbak piye? Lho urung ana sing iso neruske. Ilal jannati zumara. Ingkang maknanipun pripun Pak? Wasiqa lan den giring. Lah niki lho Pak, jenengan nek ora kliru oleh mondok kelare minimal dadine kaya kula niki Pak. Ana ayat Quran langsung iso dimaknani. Gus jenengan sombong, jenengan pamer ora apa-apa. Wong pamer niate damel nyemangati kawula panjenengan ben balapan ning nggon kaapian. Maknanipun dawuh kala wau pripun? Wasiqalan den giring. Sapa alladzina wong akeh ittaqau kang wedi sapa ladzin rabbahum ing pangerane ladzin ilal jannati maring surga zumara hale pantan-pantan. Iki nek cara tak maknani gandul ala kitab kuning do paham mboten Pak teng mriki? Paham mboten kira-kira? Nah niki nek Mendel niki arek jawab ora paham tapi kok ora penak saja niki.
Maknanipun cara Indonesia nih, orang-orang yang bertakwa itu akan digiring bersamaan menuju surganya Allah secara bergolongan. Dadosen benjang kawula panjenengan iki para rawuh nalikane mlebu ning nggon surgane pangeran niku dikelompok-kelompokake. Ora kok njuk dadi siji bleng mlebu kabeh mboten. Benjang niku napa wau, Pak? Dikelompokake. Contone kelompoke iki jamaah sing biasane nalikane pengajian ditinggal turunya sak golongan mlebu surgane. Oh, sing iki jamaah sing nalikane pengajian ditinggal napa melih, Bu, biasane, Bu? Ngobrol. Dilebokke surga sak golongan. Lah niki insyaallah para rawuh benjang niku kawula panjenengan perkara wis gelem ning nggon rawuh hale para masyayikh dalu niki pun gelem tafaulan niat tabarruk kan ning nggon hale para masyayikh dalu niki sok awake dhewe muga-muga ning nggon akhirate bakal sak panggonan sak gendera kalih Mbah Dagan, kalih Mbah Gendawar, kalih Mbah Luwuh. Dadine awake dhewe rawuh ning nggon dalu niki sak liyane ngoleh ilmu, sak liyane oleh wis oleh niki wau berkate. Pun telas napa dereng? Wis sampun. Wis warak berarti nggih nek wis entek berkate. Ya pantes nek rodok ngene-ngene sithik niku. Niki pas kaya lagune sapa kae? Nggih, melu NU pancen apa Bu jarene? Nikmat ngalor ngidul nggawa. Masya Allah, apal jenengan nek kaya ngono kuwi. Gampang apale nek hubungane karo napa wau berkat. Tapi ya ora apa-apa. Anane wong oleh berkat niku kan mesti bar nglakoni ibadah nek cara NU niku. Nek ora bertah lilan, nek ora bar acara hataman, nek ora nggih kados dalu niki acara hol. Sak liyane oleh ilmu, oleh berkat, insyaallah para rawuh, para bapak, para ibu, awake dhewe kanthi rawuh nderek hormat ning nggon hol dalu niki sok ning nggon akhirate bakal ana para alim ulama sing dadi backingane awake dhewe. Iki nek cara bahasa Jawa Timurane dekengane pusat. Lho niku estu, Pak. Lah piye jajal cobi nek dhewe pikir. Mosok iya awake dhewe arek mlebu surga ngandelake salate. Yakin napa mboten, Pak? Yakin, Bu? Nuwun sewu. Wong salate awake dhewe mawon cobi kula nukilke salah setunggale dawuh Imam Ghazali ning nggon kitab Ihya Ulumuddin. Teng mriku dipun dawuhake salah siji syarat onone salate kawula panjenengan ditampi kalian Gusti Allah, syarate nomor siji niki. Syarate ana pirang-pirang, Pak. Tapi sing nomor siji kawit mulai takbiratul ihram dumugi salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, atine ora kena lali saka zikiran Allah. Niku salah siji syarat ditampane salat. Ayo saiki awake dhewe jujur-jujuran. Wong kadang-kadang kau ya ora kadang-kadang seringe kaula panjenengan nalikane ngawiti salat Allahu Akbar atine kelingan napa, Bu? Lah niku kompak kelingan utan. Padahal niki wonten salah setunggalipun ceriyos para rawuh.
Nenggon kitab Irsyadul Ibad niku dipun criyosake ana waliyum min auliyaillah. Waline Gusti Allah niku suatu hari beliau niku sari. Lah nalikane sare beliau niku dipun pirsakake dadine mimpi. Dipun pirsakake napa? Omahe sok nalikane ana ning nggon surga. Nalikane dipun pirsakake daleme wali niki kalih Gusti Allah, wali niki heran. Herane pripun, Pak? Lah iya, omahe tangga-tanggaku sing ana ning nggon surga gendenge ana, lawange ya ana, bahasane gampil ngoten. Jendelane ya ana. Lah iki nang apa? Kok omahku ning nggon surga gendenge ora ana, Bu? Dadose piyambake niku mimpi diweruhi dalemipun sing sok ning nggon surga tapi daleme ora ana gendenge. Akhire napa ya wali niki tanglet kalih para malaikat, ya malaikah. Nang apa? Omahe bola-bolaku sebelah-sebelahku ana gendenge kabeh. Tapi nang apa kok omahku dhewe sing ora ana gendenge? Dijawab kalih para malaikat ngeten, Pak. Iki sebabe awakmu mau nalikane salat lali karo Gusti Allah sakedepan. Cobi, Bu. Lali sakedepan mawon ning nggon surga wis ilang gendengi. Lah niki awake dhewe nasibe piye niki, Bu? Laline ora mung trimo sak kedepane. Yo laline kadang-kadang lali maca Fatihah barang ta nggih. Lah iki njuk omahe awake dhewe piye jal? Ndak ora garek pondasine niku. Lah niku Pak Cobi dipun raosake. Nek awake dhewe kok ngandelake salate, wong salate awake dhewe mawon durung sempurna. Arek ngandelake napa meleh posone Gus? Alah posone. Wong kadang-kadang pas wayahe poso oleh ngapusi niku mandeg napa mboten, Bu? Mandeg napa mboten? Wah niki nek jawab mandeg insyaallah tak dongake mandeg tenan. Nalikane pas poso dagang ning nggon pasar nawani wong sing arek tuku mriki. Niki lho barange kula sing paling murah. Niki lho barange kula sing paling sae. Ndak ya paling murah tenanan sak pasar? Ndak ya paling sae tenanan iku, Bu? Lah iki. Engko mlebu ning nggon goroh meneh. Niki ning nggon posone awake dhewe mawon pirang-pirang perkawis sing ngelongi utawa bahkan ngilangi ganjarane kaula panjenengan. Kok arek ngandalke ngibadahi, kok arek ngandelke salate, nuwun sewu Pak Bu, Imam Ghazali mawon nalikane ditimbang amale kalian Gusti Allah dipun criyosake, lho Imam Ghazali niku imam sing kitabipun dipun waos khususe ning nggon kabeh pondok Jawa. Niku mesti pondok-pondok niku maos karangan kitabe Imam Ghazali. Jal bayangake, njuk amal jariah iki kaya ngopo? Wong kabeh santri sing ana jutaan niku mesti tahu sinau utawa maca kitabe Imam Ghazali. Nalikane dipun timbang amale kalian Gusti Allah, cobi Pak Bu. Beliau niku dilebetake ning nggon surgane pangeran ora gara-gara ngibadah niku mboten. Ngasih Imam Ghazali niku protes, lho Gusti, kula niku akeh ngarang kitab. Kula niku yo ngibadah ora tau kendor. Tahajudane kula yo terus.
Tapi ning napa kok kula dilebatake surga ora gara-gara amale kula. Terus gara-gara napa niki Gusti kula dilebataken tenggen surga? Jawabe Gusti Allah perkara siji. Wong awakmu tau leren saka nulis kitab perkara mangsine gek diombe karo laler cobi Bu. Mlebet surgane ora gara-gara amale, padahal amale wis dugdeng. Wis sak jose sak poli. Iku Imam Ghazali lho. Lah niki nek trima kaya kula Imam Reza niki njuk piye? Mlebu surga gara-gara napa? Mila siji ingkang insyaallah benjang iso nyelametake kawula panjenengan niku ora ana liya kejaba gandulan karo sarunge para kiai. Amargi napa cobi para rawuh? Gusti Allah ndawuhaken melih tenggen ayat Qur'ani yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi. Sok kuwi nalikane pas dina kiamat, nalikane pas teko hisabe Gusti Allah, kabeh umate kaulane Gusti Allah ditakoni siji-siji masalah amale niku bakal yafirrul mar'u min akhihi. Do melayu dewe-dewe, do menyelamatkan diri masing-masing. Melayu saking nopo? Melayu saka keluargane, Pak. Dadose benjang niku diceritake ning nggon Qur'ane ana bapak. Ning nggon dina hisab niku lho, ana bapak marani anake. Niki anake bakale melarikan diri. Amargi napa wedi anake niki? Wedi nek engko bapakne njaluk tulung. Lah piye anake ngurusi dosane dhewe wae wis bingung. Ngurusi amale dhewe mawon pun bingung kok bapakne malah arek njaluk tulung. Ora mung bapakne tok sing dilungoni niku Bu. Nalikane ana ibune, sedulure, anake dhewe mara ning nggon wong niku wau gawe njaluk tulung do melarikan diri. Tapi niki alhamdulillah para rawuh kok ya dilalahe. Ning nggon ayat Quran kala wau ora kok njuk ana lafaz yauma yafirrul mar'u min syaikhi. Boten enten kok njuk ana keterangan sok kuwi wong bakal mlayu saka gurune dhewe niku mboten enten. Ora ana kok njuk ayat niku nerangake sok gurumu utawa kiyaine awake dhewe bakal mlayu saka jamaah utawa santrine niku mboten. Berarti tegese napa? Insyaallah benjang melalui syafaatul uzmanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangke bakal dibagekke syafaat kala wau ning nggon para kiai yang pada akhirnya para kiai nyafaati. Para ulama sing dhewe hali niku bakal nulungi kawula panjenengan. Allahumma amin. Tesih kuat napa mboten? Jawabe karo tesih. Niki singket wau ngenang-ngene iki isih kuat niki. Ya wis alhamdulillah. Pun niki dadi pungkasane kula para rawuh. Niki kula mangke isih ana dawuh-dawuh saking Rama Yai Muwafiq. Dadose niki kula ora suwe-suwe. Kula niku biasane nek ngaji hal minimal 1,5 jam, Pak. Tapi niki nek ngajine kok 1,5 jam, engko ditambahi ngaos melih 2 jam berarti ya rampunge jam 1 temenan. Njuk ngesuk ora do kerja ngoten nggih. Libur sik, Bu? Ya wis alhamdulillah. Berarti insyaallah wong-wong niki ora do kedonyan ngoten nggih.
Alhamdulillah. Pun niki dados pungkasane kaula panjenengan. Nalikane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh tinggan Sayyidina Ali radhiyallahu an. Dados ngeten, nek jenengan durung pirsa Kanjeng Nabi niku nate ndawuhaken ana Madinatul ilmi wa aliyyu buha. Gusti Kanjeng Nabi dawuh nek ingsun kok diarani Madinatul ilmi utawa kotane ilmu, mongko Sayyidina Ali iku sing dadi lawangi. Berarti napa saking dawuh kala wau ilmu ingkang dipun angsali Kanjeng Nabi niku mesti insyaallah wonten ning nggon Sayyidina Ali. Mila wonten kitab jenenge Wasiyatul Mustafa. Niku kitab tipis tapi isine kuwandele rawuh. Niku kitab isinipun tentang wasiate Kanjeng Nabi khusus ning nggon Sayyidina Ali. Pun niki terakhir. Teng mriku Kanjeng Nabi ndawuhaken kados ngeten, Pak. Majtama'a arba'una syakhsun. Nalikane kok ana wong mukmin, ana wong muslim kumpul dadi siji yang mana totalnya mencapai 40 orang. Illa wa fihim du'aun mustajabun. Ninggon salah setunggalipun riwayat illa wa fihim waliyun min auliya illah. Nalikane dawuh Gusti Kanjeng Nabi ninggon Sayyidina Ali, kok ana wong mukmin wong muslim kumpul ninggon sak panggonan cacahe wis ana 40. Niki kira-kira wis ana 40 dereng Mbak niki. Ya luweh. Durung melih mangkeh nika sing awake rada gedhe niku lak biasane ditung 5, Pak nggih. Wis ana wong 40, 200 mawon insyaallah luweh niki. Kok ning jerone wong muslim wong mukmin kala wau cacahe wis ana 40 illa wa fihim du'aun mustajab. Mesti dongane wong kala wau sing gek kumpul-kumpul diijabahi kalih Gusti Allah. Ninggon salah setunggalipun riwayat illa wa fihim waliyyum min auliya illah. Mesti ning jerone ana salah siji sing dadi kekasihe Gusti Allah. Mila niki Pak Bu, kula paringi ngertos ning nggon jenengan. Nalikane kok awake dhewe teka ning nggon pengajian utawa teka ning nggon mujahadahan, ning nggon tahlilan utawa jama'iyahan apa wae. Niki kula wau mireng saking Ustadz Alif bilih teng mriki ana rutinan napa? Ngaos karo istighosahan napa-napa nggih. Lho niku sae amargi napa ya wau nderek dawuhipun Kanjeng Nabi. Bilih awake dhewe nek kon ndonga dhewe niki, Pak. Niki ora ana sing nyurung dongane awake dhewe niki. Ya ibarate wau, kok awake dhewe pengen mlebu surga ngandelke salat, ha ya wis adoh banget dianggepe. Mila kawula panjenengan iki butuhe napa? Ana wasilah, ana lantaran, ana sing nyurung. Ben amriye dongane kawula panjenengan apa wae sing disuwun hajate kawula panjenengan estu diijabah kalian Gusti Allah. Salah siji carane napa? Ya hadir rawuh ning nggon acara kados ngeten. Mila kula pesen niki dilampahi. Nek kok awake dhewe teka ning nggon kumpul-kumpul wong muslim kados ngeten, aja lali donga. Aja lali nyuwunake hajate ning nggon Gusti Allah. Mbok menawane Pak Bu,
menawine ana pancen waliyum min auliyaillah sing dadekake lantaran hajate kaula panjenengan langsung disembadani kalian Gusti Allah. Pun cekap semanten niki kula nek dawa-dawa meneh selak damuk niki kaya karo wong-wong niki. Niki nggih kula badhe pamit ugi boten saged nderekaken acara dumugi akhir amargi insyaallah benjang-enjang kula wonten acara tenggen Pekalongan. Wis muga-muga napa ingkang cendhak kula aturaken niki maringi manfaat dumateng kita sedanten. Keberkahane ya lumeber ning nggon awake dhewe kabeh. Dumugi ning nggon putra-putri keluarga sing ana ning omah sing urung iso rawuh. Kirang langkungipun kula nyuwun ngapunten, aja pindah ning dhisik nggih. Pinarak riyen dumugi akhir acara. Wal afu minkum tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.